Nomor 11 yukhsyaruna min kuburihim. Umyanal qalbi wal aini. Wa asnanuhum kaqarni thauri. Wa sifahuhum matruhatun ala sudurihim. Wa asinatuhum matruhatun ala butunihim. Wa ala fahudihim. Yahruju min butunihim al-qadaru. Payunatil munati haula illadina yasraful khamra hadza jazaohum wa masiruhum ilanna. Si nomor 11 para bapak tangi saka kubur mripate buta, atine buta. Mripate buta, atine buta. Untune ku modot gede-gede sak gedene sumune sapi lanang. Sak sumune sapi, para bapak. Untune ku nggih, gede-gede nyopros-nyopros sak untu, sak sumune sapi-sapi. Ya apa ya untu gedene padha mek sumune sapi ya. Lambene modot sampai tekan dodo. Lambene ki guwado sampai tekan dodo. Ilate modo sampai tekan weteng sampai tekan pupu. Ilate. Masya Allah, kaya gambar raksasa. Untune gede-gede. Ilate modo. Lambene ndumli tekan dodo. Ilate modo tekan weteng sampai tekan pupu. Loro bapak. Banjur nopo metu saka wetenge ku nuwun sewu kotoran. Kotoranku metu, kotoran metu. Ambune bukan main, Bapak. Bapak. Yeah. Banjur ana sing panggil-panggil, iki lho sing biyen-biyen senengane menggunakan narkoba. Gunakan miras, minuman keras, gunakan narkoba, bisuk koyo ngene. Para bapak, biasa niki pun merata Indonesia jadi ajang narkoba. Dan ditakoni siapa yang salah. Sing nomor 12, yuksaruna min kuburihim. Bawujuhuhum kalkomari laylatal badri. Banyamuruna ala siroti kalbarkil hotif. Payunatil munati haula illadina ya'maluna shorihat wal hasanat wa yajtanibu wa yajtanibunal ma'asi wa yuhafiduna ala shalawatil khamsi wa matu ala taubati fa jazaohum al jannatu wal maghfiratu war rahmatu waridwan. Sing nomor 12 niki sing apik. Besok dikumpulno tangekno saka kubur dikirim ning maksar. Wajahi padang-padang kaya bulan tanggal purnama. Liwati siratul mustaqim surit kaya kilat wis teko surga. Banjur ana sing ngundang-undang iki biyen wong-wong sing padha amal soleh. Wong sing padha amal kebagusan, padha ngedohi maksiat, padha ngrekso salate limang wektu. Dina siji seneng amal soleh, loro amal hasanat, padha ngedohi maksiat, padha jaga salate lan mati dalam keadaan bertaubat. Jazak pembalasannya satu al-jannah, surga. Yang dua al-maghfirah, ampunan dari Allah. Yang keempat rahmat, kasih sayang dari Allah. Nomor empatnya ar-ridwan, keridhaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Berbapak, muka-muka, kita setuju. Termasuk yang kedua belas nih.
Jaluk tulung ning Gusti Allah kangge merangi hawa nafsu, merangi setan. Selalu fakir sangat membutuhkan pertolongane Gusti Allah. Niki aja sampe ucul niki sifat Mahmudah fakir niki. Jadi selalu membutuhkan pertolongan Allah. Mane konjengan nek badhe wiridan aja kesusu lillahi taala al-Fatihah. Aja mengheningkan dulu. Pertama bayangno wajah yai dilupai. Pengertian ya Allah, nyuwun saged ibadah sing istiqomah, nyuwun saged ibadah sing ikhlas. Nek kula jeneng ngrasa duwe sifat sing gedhe kok sifat ujub, monggo njaluk ya Allah Gusti, sifat ujub kula pengen dicari. Nek kula sampean kok duwe sifat takabur, jaluk ning Gusti Allah sifat takabur kula pengen dicari ya Allah. Nek duwe sifat muring-muringan ya ngono Gusti, bodho kula pengen dicari ya Allah. Nek sifat sing kandaria ya Allah, sifat riya kula pengen dicari. Lage lillahi taala al-Fatihah. Ojo kesusu tok langsung lillahi taala al-Fatihah ojo. Tonjolkan dulu fakturnya. Faktur. Nggih, kebutuhan kita pertolongan Allah. Jaluk pertolongan. Sebab napa? Istiqomah niki abot ikhlas nggih, ya. Abot. Baru lillahi taala al-Fatihah. Syahadat niku sak teruse. Kadhen muga-muga manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa huafadih minal kitabi rahmatihim fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatihim minal kitabi rabbi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilayhi falatun sidihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilaih balatun silihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudhi'uka ma 'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilaih balatun silihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.